Angger salanyae penting anu iso bareng ngono ae. Dito men, pas mundur ke dito. Pas mundur ngene. Mantane kok ning gulu. Ra kuat ra? Dua ban. Nganu nak pas ngene dua ban barang. Karena diklo kan sing ngono kena gulungan ya. Kamu cilik kok. Nek napa siring gering to nggo iki sirane jarimu iku beda-beda. Jane nganu kok cadang loro kok mari kedawen. Iki jare iki digo wong loro kecil kan digo siji gede. Ya ya. Iki silet iki apa jenenge? Kecil tuaran sih. Karahan. Tukaran. Yo. Kok kecil? Nyamping-nyamping ro tukaran kecil. Aduh, kapur. Ini apa ini? Ahlinya ahli Keramat. Awak wise. Kowe pas nang Keramat iso muter-muter lho HP. Sing tak story kuwi to. Kuwi untuk muter apa no jarene bundel. Ya ora apa-apa to ngono malah apik kok. Ending yo, ending. Nak tak bisa. Suka ke sarungmu. Ngono to. Wah, masa tuh kan. Tuh, rambutnya dudul lagi ya? Ya, ngono mi. Nak main muyer ngono tok, oke aku. Enak muyer itu main anggo tangan. Yo. Kan itu kan cuma ini tok. Sing iki mrono kowe mrene. Hilang ta? Hilang betul tok. Terus apa mundur-mundur tuh. Biasane. Bot ring. Tapi mana aku kok eneng nak ndunge iki pola bot. Aku nak ngono ora ngomong. Ayo sektor serat. Dan pola-polahmu. Enggak begini kok. Jalan kah biasa jal. Maju biasa. Maju meh tarung, guys. Tinggu. Tanganmu biasa. Catku ireng yo entek apa tak ge ngloreng ngono. Kowe kan jek polos to wi. Terus dadi ngono. Ora sing iki lho. Sing putih kae urung, sing gedhe nang omah kae urung. Ora nggone cat rek aku roh kae nggo cat tok. Mas Om Gun iki. Wih ra iso mangkal. Ya. Oh, ya. Bagas viral kok, upload YouTube viral.
Wena, wena. Ya. Wah, makan tuh. Halo gas. Gas, kekurangan anu, kurang ketemu. Kalau aja gogo biasa, tekole gak apa. Salah. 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 Apa ya? Faktore mbok ngono iki, aja gogo. Mbok ngono itu. Cekel tangan lho iki. Itu. Kasih gua pakai handset. Ini. Kurang. Ngerti? Beli nang YouTube saya channel. Nah, cara follow Mehmet Karbagas. Goblok mana? Aku wis iso mbunuh. Sampai ji. Iya. Ketarik amin dah. Loro. Lu. Nah. Oke nah. Tunggu. Buka. Gede sih, Min. Hah? Gede sih. Wah, gede sih. Wis kapuk. Lah iya dong bodoh tak kira iki potong iki Mas. Jebol. Nek ini namanya iki kan jadi ngapain. Gede sih, Min. Rasa lali. Iki lho. Pakai minyak kok. Mbak, boleh pakai korek modal. Langsung. Maju. Terus. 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 Satu, dua, satu, dua. Terus. Kali. Hah? Kali. Kali ini. Si, ngoro telu. Terus ini ya, baru ngerti macam berapa orang ya? Untuk berdua, untuk gitu. Bariku bebas berarti. Langsung. Terus kan jadi nah. Ya sama aja. Masuk, dua. Ya bebas kayak Iya, kan gawe dua-dua kan gawe bebas. enak. Kami gembira. Lagi ke gumlumi. Apa ini? Ada ini om. Ada ini. Kadang-kadang banget. Iya. Keren ini, just tenang. Tadi.
Model bawah min. Model bawah sel. Tarik amin dah. Oro. Nah. Mulai generasi anyar.